Ah, ora basa. Ora basa. Basa nggo apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah. Rekayar kaya Ndara Sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walesane Werkudara karo Petro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa nggo apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh karo bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok tadi iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tok sendikani. Werkudara kae pateni terus tok sendikani. Apa mbok anggap bener? Hah? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petro kae sapa? Petro ki piye? Petro ki ngoyo ngono, Petro kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Amun sampean niku rumangsa sampean sing ngekaki ilmu kabeh Durna. Heeh. Sing ngekaki kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing ngekaki ilmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning di papan. Mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora ndleming iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petro menungso iki, Den. Arep sampean mun tegel kali kula temo nek mang bondo. Kula emo nek dibondo. Ora gelem Pak bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun saiki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo bisa jajali. Wah, edan ora edan, serius iki. Arep awake gedhe kowe, ning kowe gedhe glombior. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe kae nek men glombior, apa? Apa arep didratke ngono, ya ra. Cilik iki nek kenceng, wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak modal. Wis nek ra mlayu cilaka iki. Wah, aduh. Aduh edan. Andara Werkudara ling kowe ah. Tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali. Lompat but, lompat kono. Wah, ana. Aduh.
Sana sama. Sare. Iki rak Petruk to? Pandang tekan kono yo. Petruk. Pono kawan. Wih. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu-krungunen niku Petruk ae. 12 ngono. Sampeyan ora ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kuwi. Ayo kaya kanca. Ora musik. Kowe kok teko-teko nglikar iki ngopo? Ah, malah kepasang Yogya katujuh ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula bingung. Lho. Kowe kok terus nangis iki apa? Lha nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lelakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lelakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah rak ngaten. Lah iya. Lha niku tengomane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kowe to? Nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi Parangkusuma? Lah kowe le sesire kok neng kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kuwalik. Kaya jahitan kaya niku ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menamu isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Bareng niku. Kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo ngestina ke Taman Pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah. Kurawa tak ajar. Nggih. Kartomarma kalah kali. Satama kalah. Dursasana mlayu, Durmagati mlayu, Ditraksa mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Ha sampean le dolan kurang adoh sampeyan. Terus jlek. Apa kuwi? Mangkiriyen to. Aku senengane nek ngono kae wegah lho, senengane aku nyegati ngene emoh aku. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Ya upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngaten iki. Lau ngaten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara.